cepet dah rekam no kene hei sat rekam no siji loro dan melayu cepet telu papat limo enam itu rekam no wes cuma wes sing apik rekam no wes tak kok omak parani no kameramen sing improve no wes bisa disenai-senai nih mas kameramen boleh dievaluasi langsung. Wes tekoma iki njupuki barang barang-barange dijupuk-jupuki. Terima kasih Mas Arif wes tekoma akhire. Gedange andik, nyah bosok. Gedange bosok. Kan Mas Arif ngono langsung bablas Surabaya. Mak sih. Pak. Tolong iki Mas Rid. Pane. Jupukne Tommy. Tomblok ning Maut. Kon apa? Pijet. Ning Maut. Pijet e wanetan kali iki no. Tomblok ben lucu. Oh ngono. Ajare lucu. Saiki. Ora sehat iki. Saiki. Ya ning Mak Utama wong e. Oh. Ning mburi omah lho. Ning kene wis bar kok kono apa? Enggak, dikandani andik wong ning kono. Oh, iya. Mas Rid ben kene ya, aku ah. Ya wes. Apa? Ya iki ne. Oke, nasi ngombe. Sutanto Tomblok so mantap ini. Masuk. Terima kasih. Sing arep. Sini cacer. Cara ketemu ya, cocokan wis harus enggak usah. Aman lah, ya. Aman aman ya. Rasa ben ngene. Kowe rasa kowe. Oke. Sudah. Tes nggone sapa, Tes? Nggone sampean. Tes nggonmu. Nggon aku. Kebeli to? Sing putih to? Ya. Oke.
Terima kasih Mas Arif, terima kasih Mas Arif. Terima kasih Mas Arif. Sutanto. Assalamualaikum. Iwang sirim aku. Dia sik ning cepu kok. Sik ning cepu aku. Lagi mulai. Entar ning dhuwur kana, Mak se. Halo. Halo. Langsung to, di mana to? Langsung Mas to. Langsung pom lereng sik. Toilet sik oleh. Toilet sik oleh. Oleh. Sultan to, pemijet danda. Oleh topi wae pemijet. Ning iki nggih amit. Ndelok. Sik to, tak ringkas-ringkas dulu. Nang kowe mau. Belajarin nopek nenggoni mau. Gak poso lagi? Hah? Gak poso? Orang. Wah, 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 wah. Lah kan, tau. Tapi ya gak poso. Lagi gak gedong apa? Pembak, astagfirullah. Tandang itu gak lebar, gak gari ada yang sama. Mas Ari poso tapi? Eh? Mas Ari poso. Poso ya poso Mas Ari. Poso ceplok ya? Mato. Halo, Mas. Larane iki laran ya? Larahan. Larane kene dadi panen kacang sing aminake. Kene. Kacange. Sik turahan-turahan ra. Sik turahan-turahan. Ora gas. Ha iya. Mas, iki anu. Di. Di ndum berapa rumah? Jiro. Papa, jam 4. Rumah ini Pak 2 roti 4 rumah. Ya, separuh-separuh berarti. Ya. Rumah. Warna. Ya, iki lho, Con, rotine kok dibagi-bagi iki. Dibagi papat. Sing mlebu endi? Sing iki apa sing kuwi? Pertama kali kesini. Eh, sekarang mbah aku karo benar. Terima kasih Mas Arif sudah mengantarkan ya. Diri ini sampai sini sama Andi. Nah. Oke, Mas Arif makasih. Mobil mungil. Mobil mungil nyampe sini. Pak, Mas Arif, Pak. Mas Arif, Mas Arif sama Mak Eki, Mak E, Mak C. Ya. Mentorku stand up. Sing ngajari aku stand up Mas Arif. Wes ki gantian nggone Mas Arif. Nah, wes gantian Mas Arif sudah sampai. Mas Arif wis teko wis persiapan dipijet. Niki Andi lagi ngonten ngeksploitasi wisan, wis mengabadikan. Mas Iwan, Mas Iwan. Aku pertama kali YouTube nek renek Mas Iwan gak mlaku YouTube-ku. Mas Iwan. Aku pertama lemes. Lemes. Mas Iwan mesti ngechat di. Pak, ayo ngonten. Dino iki kok urung upload kowe dinteni masyarakat lho. Mas Iwan sing nyemangati. Nek rene Mas Iwan ambruk YouTube-ku, sumpah ambruk. Napa harus disemangati? Disemangati. Saiki alhamdulillah wis. Wis, alhamdulillah. Jalan. Alhamdulillah Mas Iwan. Terima kasih Mas Iwan. Mas Iwan iki. Andi ya wis sukses. Wah, Andi sukses YouTube-e ugal-ugalan. Amin, amin. Tapi urung metu duwite. Sik, pokoke viewer-e wis oke. Viewer-e oke, wis asoy. Wis iki persiapan. YouTube-mu apa, Dang? YouTube-mu apa, Tom? Pamirong gawe Tommy. Gak kena YouTube-mu. Ora kena. YouTube-e ora kena.
Lha weh panduwe. Enak tapi gak enak. Gak enak. Keblok. Keblok. Keblok YouTube. Keblok. Itu yang pijet sangar iki. Legend. Rumah anu. Di aplikasi nah. Wih. Wes iki menunggu Tommy selesai meroco. Hubungi ataran ning ndi? Engko bengi ngejak ning warung ayu Tommy. Tommy pelinya ngaceng. Ngejak ning warung ayu. Lagek teko lho to, kok wis mbok jak ning warung ayu lho ya ampun. Sondomu lho Tom to. Yo jalan-jalan. Pokoke ning ndi ngono lho sing. Multitalenta. Multitalenta. Tukang pijet juga oke juga. Legend iki, Bro. Legend. Golek udara segar. Golek udara. Nanti malam ya. Jadi ditunggu, vlognya ditunggu. Nanti malam kita akan review Purel. Dah. Berempat yo, berempat. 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 Ini Mas Rip, ki lagi nganu mengabadikan Mas Tommy. Legend, karena susah dicari. Beliau ini sibuk sekali. Kalau udah punya duit, buset. Angel golek aneh. Tapi kalau enggak punya duit, tiap jalan ketemu Tommy. Nah, ning dinggo, ning ratan moro-moro, woi ngono. Tapi nek di duit, wah perlecing-plecing angel digoleki. Duit-duit 15 ewe, semangat wes mau mijet susah dibutuh, pereng ngilang susah kurun lakang di duit, aku harus mudun, susah karena yang duit terus aku nah. Susah, lakang di duit, mesti mudun tapi sampai anak-anak, wong mulai teko anu, perantauan seneng mesti? Ya seneng tau koncol ke lawa soalnya pasti gua rokok rokok mesti mesti jaluk rokok ya jelas wis mendunia ya mendunia semua orang. Wis syarat ndi? Pokoke cangkruk ben iso happy nggo rokok. Moco nyemparkan dunia. Nah, biasa. Nah, biasane perantau iki nek mulai iki nggo dhuwit sombong. Pirang dina iki? Ya ora mesti sombong no ora. Enggak. Kadang iki angel. Angel. Mampir sik no. Sik no. Sik terus gak jelas. Gak jelas. Gak langsung mampir. Heeh. Tapi engko nek nek wis entek dhuwite? Entek dhuwite lagi ngetok. Lagi ngetok. Ya lawakmu iki jane ya ora. Sajoke iki lho. Sajoke ning Jakarta iki lho. Kok susah wis. Apa nek susah? Ya susah kalau di kan biasane iki dolan. Biasane turu ning omahmu. Nah, nganti ngiler-ngiler ning bantal. Iya ya. Semenjak ning Jakarta wis lali. Susah dihubungi. Masa lalu iki tetap harus diingat-ingat. Kenang-kenang kan toh. Oh iya dhisik turu ning kono. Kuwi tapi aku tau cerita ning YouTube Andi. Andi mbiyen ngompolan tenan toh. Lu tarung nang ompol. Kuwi bayangku tau diompol iku aku meneng ae. Kudune iki yo masa lalu iki. Oh my god ning ngono turu dhisik ning kono. Ngampir iki. Kuwi wajar dadine ora sombong. Nek diarani sombong kok nesu. Nesu. Anggo gak enak-enak. Aja sombong lho Ndi. Ora. Aja sombong. Sombong iki oleh apa to? Oleh apa? Tapi kamu pernah dicengel Pak. Tommy. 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 Mana? Jadi ceritane iki Mas Iwan, aku kan anak mama hitungane, anak ayo Pak E. Anak Pak E. Kan main 4-1. Main 4-1. Aku melu. Aku melu. Aku padahal gak oleh metu Mas Iwan. Oleh metu arepane. Tapi aku ngeyel nakal aku. Iki mulai lampu dipateni temen aku iki omahku. Lah, wis mulai. Wis mulai aku digolek Pakku. Kok cendelo, mayune harga tak bukane. Ya, aku ke balik neh, aku wis mulai Mas Iwan, tapi balik neh karena ketagihan. Ki lagi seru, lagi seru ning omahe Tommy. Aku balik neh, toh, buka no. Pakku goleki. Lampu dipatane. Heeh. Ndak kene tau bojo. Lah, yo aku ditinggal iki. Toro supra. Aku pengen bumbu nanti mawut bumbu terai soalnya kabur apa ya? Lah kabur terus kasih tau mas aku anu mas Iman, aku ning isore apa? Ning isore apa? Nah, akhirnya wong-wong bodoh Melayu terus duit aku kutih ada salah loh doain duit sama aku loh Tommy loh bumbu ini sajur wes tetep bisik tau oke, anu nih apa nih? Lepe. Ini tragedi mbien zamanku. Pokoknya mbien kan gak neng omahe Tommy sedino sakau. Kayak nak sabu. Padahal kamare uwak. Kamare apak tapi ngangeni. Ngangeni. Ya masalah dhisik kan yo wis masalah. Wis kuwi. Engko golek cerita sing anyar. Ngare cerita anyar. Yo engko to. Nanti malam kita nyari Purel. Nyari Purel. Ngopi urung lho. Ya iya mau arep cerita kan urung iso. Urung iso. Gre info mau to marang nek saiki yo kosong. Nah, kuwi. Meneng apa, Mas? Iki nggo dhuwit akeh iki sak gebok ya, Andi. Wes. Ya.
Ini kan jaluk teh ariki ya. Yo kok tak kei. Slawi. Nek dikei slawi to. Kok slawi. Kena dikonyang. Enggak iso. Kowe siap terima kasih. Slawi nang ngedir sak ya Mas. Enggak iso lah. Saknyangan. Tukang pijet termurah di dunia tomblok. Tapi kudu dikei tips. Soalnya ceritanya lucu-lucu. Jadi pijet ya tak kesel. Iya. Lesek toh. Sik toh. Mas Arif. Sik meroco wonge Mas Arif. Sik meroco aman ya? Aman. Siap. Ini permulaan ya, Bang. Ini baru permulaan. Menikmati suasana rumah. Jangan lupa subscribe. Siap Mas Arif. Biasa banget. Oke Mas Iwan. Pedesaan. Pedesaan banget. Pedesaan. Oh, jangan lupa subscribe juga channel YouTube Tomblok Bungkol. Aktif. Aktif. Madian aktif. Madian aktif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep dadi desa adsen kok ngene iki. Pertemuan. Wis gokil ae. Wis ugal-ugalan. Wis ketemuan kedua, ketelu. Baru lagi pertama ya wajar. Wajar, pemanasan iki. Pemanasan. Nanti kalau udah banyak pertemuan, wah ugal-ugalan. Full senyum, full tawa. Full happy.